Stadion. Ben kita Ngatur. Ben kita keren. leling ngono lho. Kok keren. Iya. Alhamdulillah saged pinanggih malih. Alhamdulillah. Malih jenengan. Nggih. Mas Agung. Nggih. Jenengan sering sowan teng Rancang? Alhamdulillah macange. Nggih. Kula hitung niku teng Rancang mriki. Heeh. Nembe niki. Mosok cegak mung tragen ngono tadi. Nggih nembe niki kula teng Rancang. Mas Ucak, pripun? Iki ada sinden 6. Coba ditancake ya. Aja dikapake sinden 6. Ya kon nyanyi mosok kon turu. Duet kali jenengan ngono. Oh ngaten. Coba iki ditampilke sik. Sik pundi? Genduk Yovika. Iki sik. Yovika sampean ngerti sing ndi? Yovika. Heeh, sing ndi? Ngerti lah. Yovika iki agem kaca tingali. Heeh. Kuwi mbokku. Ya Mak Sina ora ana sing percaya. Wong piyayi sepuh kok jenenge Yovika. Ha iya. Sing pinggir dhewe mepet dalange nomor 2. Oh seniki. Ah ya nduk berdiri disepoti ta ya ta. Ya. Dijak omong-omongan, nek omong-omongan iki nyawang rai. Siap macange, siap. Nggih. Ngaturaken Sugeng Dalu Pak Dalu. Nggih, Sugeng Dalu. Mas Uncek niku. Nek omong-omongan ki mata dengan mata, bibir dengan bibir. Ya. Siap macange, siap. Sugeng Dalu, Mbak. Yop. Tika. Mripate niku teng mriki lho, Pak. Napa? Jenengan nameti napa? Sing mbok sawangi apa nek jagongan ki lambe karo lambe ora kok. Lah nggih jenengan mau tirosne lambe kali lambe, mripat kali mripat. Lah iya. Rai karo rai ki adep-adepan kan ngoten to? Heeh. Lah nggih kula kan madhep mriki, niki kula nggih madhep rai kian. Jenengan niku ngadeg ngoten lho. Ngadeg. Mbak, Mbak, Punpol, Mbak. Punpol, Mbak. Mbok guyu to, Mbak. Nyapa kok lagi pedhok bisane brengat-brengut. Aja mbok sawang cendheke sing penting kan rasane. Sing mbok sawang ki apa? Rai, Pak. Iki raine ning kene lho, raine ning kene. Iki mosok rai ngono kuwi. Iki ki rai kok. Rai apa? Rai lok. Lambemu. Lah ora saben wong itu demol e. Kan dadi rai lok ngono lho. Lah iya. Mbak. Nggih, dalem. Bosen nyawang kene. Heeh. Ketok wayu. Wayu. Mau kan ketok semrawut. Nyepelekake Lah dereng ngerti belakang kene malah pegel. Kok malah dikira naroda. Ora ditebe mawon, Mbak, nggih. Lah napa? Blangake den rakake ngono lho. Lah pokok tak sengeten. Lah mboten sah. Mboten sah malah disobrok kok rebak malah diloko. Selamat malam Mbak Yovika. Selamat malam Pak Uncek. Niki nek kula nek nimbali pripun? Didik, Terserah lah. didik. Didik kena. Dik. Lek yo kena. Nggih, Dik. Latik tuwekmen lek. Mas, Latik tuwekmen jek semono mosok jelek. gak apa-apa biasane lek. Jenengane kok koyo anu kuning omah to? Napa? Dolanan. Dolanan sing nang omah dolanan Nek apa to, nggon Pak? kene-kene iso di apa jenenge? Diputer. Diputer. Heeh. Tekan. Terus mlaku. Tekan. Matur lho, Mbak. Matur. Dikirake boneka. Iya. Bopong. Ini bersama Mbak Yovika Mas Uncek. Asli saking pundi niki? Kula asli saking Ngawi. Ngawi. Nggih. Ngawina mana? Ngawine pundi? Kula asli saking Bawu. Hah? Enake Saking pundi? Bawu. Bawu. Nggih. Ngawi apa nek bawu? Lho, jenengan kok mboten percaya to? Niku dusun ngen kula namine Bawu. Bawu. Nggih. Kecamatane Padas.
Oh iya, Kuwi arahe bawuk iki padas. Nggih. Maksudnya kecamatan Padas, ngoten. Lah nggih, bawuk padas. Ya. Iku lho. Niku mun saya mboten karo niku nama tempat. Asli niku enten. Nggih, Jenenge nggih niku. Nggih, Dusune bawuk ngoten. Nggih. Enten Google Map niku enten. Ada, silahkan dibuka sendiri nanti lah muncul gambar. Gambare Terpampang nyata. gambar bawuk niku enten. Nggih, enten. nah, sampean Mas Ujak buka Google Map, dibuka, engko gambare nek ketok nyeremumuh ngono. Lho. Iki desamu ku ono apa iki? Kok ketok nyeremumuh ke ora tau Mboten diresiki. dalangnya mboten nggih kula niku. Bersih asri. Mosok desamu renek suket-sukete dipotong, mosok dipotong kabeh gitu. Mboten rapi wong lajeng kerja bak. Oh, gotong royonge kuat. Betul sekali. Ora sik kuwi arahe ngendi kok kota ngono, kota Ngawi ki ngendi arahe? Desa Bawuk iki. Kartonyono niku Ngwetan. Wetan terus Terus ngidul. ngidul Pun. teko desa Bawuk iki. Nggih. Umpama aku mampir ning to. Nggih. Entuk no, Pak. Oh iya sesuk aku tak mampir ning Bawukmu ya. Nggih, pareng mawon. Neng desa Bawuk. Desa bawuk. Lah iya ning desa Bawuk. Lah kok kleru jenengan kok mampir nang bawukmu. Maksudnya bawah dusun nggih. Desa. Maksudnya neng Bawuk. desa. Nah, ngoten kok. Dan jenengan pun buki mriki mbok makinara nggih kula, Mbak. Mbak, Dan apa? isin aku. Isin aku arep moro rono. Lah nyapa kok isin? Oh cilik kok. Masa cilik? Awake lho, awake cilik. cilik. Awake cilik arep rono pekiwuh aku. Cilik karek getek. Jikan kok kecek. Lah nggo apa dalan kucing ku nek. Lumayan lho cilik. Iso kena nggo keri-keri kok digecek iki lho. Rumasane. Masa satuil-tuil. Lah, kirangan. Status napa, Mbak? Kula status jomblo. Jomblo. Nggih, Neng KTP tulisannya apa? belum kawin. Belum kawin. Lah nek ya sidenku begit dhewe kan neng KTP kok tulisannya kawin terus ngono. Mosok enten. Lah Mosok KTP kok kawin terus lho. Kan ane belum kawin karo kawin kok. Kok kawin terus. Tadi kok. Engko tekono ngono nek mak. Dan ini kan dodolan. Kebetulan wedhus. Kurang wedhus maksudnya. Oh, dadi wedhuse kawin terus. Ya ya. Bayu suarane kok yapi. Amin. Isih jomblo. Nggih. Sampeyan mau duwe bojo niki piye Mas? Bola tak bel, Pak. Lah nek didol iki piye? Tidak. Dol suarane. Dol suarane. Wah, ketoke aku ndek bojo ngene iki. Uripku ki ora suwe ketok. Lah kok Lah sampe iya. Ya genah to, sing lanang we nyelek kudis selik, sing wedok ayu. Ha dongane yoga-yoga karo tangga tepar kuwi prelek kae. Oh yo unceki modare kapan yo. tak mateni dhisik kok, Mas. Lho lho. Iya to kowe jenenge ora jodohan kok. Mamar mateni sik. Mbak Yovika nembang. Apa? Napa larasipun? Niki wonten panyuwunan menapa mboten? Niki dereng wonten. Ya monggo sak kersane jenengan. Sing kira-kira lagu sing sampeyan favorit napa? Nah, sing mbok seneng iki Nggih. apa? Sing kira-kira menungso ra mudeng napa? Nah, iki. Iki demit kondangan. Kondangan. Sing kira-kira gandrung apa piye? Gandrung. Heeh. Apa ki ya? Kalih Manut jeneng duel kalih jenengan. duet, Mbak. Duel ora duel. Nek Duel duel apa? ki jotosan. Anu, Pak, anu Iya. kula tak munggah mriki. Ya munggah kene ben ketok. Aku seneng kok. Heeh. Salahin, Nah, Den. nah munggah kene tak cukuke. Nah. Waduh mak celingkrik. Aku akar mulate iki seneng aku. Kene piye nek mbok kene. Ben Boten ketok. boten mriki. Ayo kene alah. Alah Ben mriki. pamirsa ben do ngertos ngono ben Anu, ketok. pun mriki Neng mawon. ngono ae. Mriki mawon. Mengke kualat malah ra iso modot aku. Ora. Ibaratnya koyo wayang lho. Sampean wayang golek ngono. Moh Pak, moh aku wayang golek. Yen wayang kulit apa wayang wong ngono gelem aku. Lah terus? Dan wayang wong kan jogete dhewe, joget dhewe. Heeh. Wayang kulit kan jogete tangane. Heeh. Lah wayang golek lho, Pak. Nggih. Kuwi prarisine ra ukur. Risine piye? Wah, jogetnya dirogoh kok iso. Terus sing grogeh aku. Ah!
Sampeyan mapan no. Kira-kira kuwi, Mbak Yovika. Ya iyalah. Nah, ya, kepala. Nanti mohon juga. Enggak. Tetep apik nang dhuwur tebok sampean. Apik nang kene iki. Nah, ini lho. Ah, ngono lho apik. Apik ta? Bapak. Apik. Apik jenengan boten ngrasakne. Seneng aku. Nah, iki wayang golek terus iki wayang kulit. Kula mriki mawon, Pak. Kene ae. Ya udah, bentar ya kene. Wis kaya demit. Nah, ada mriku yut-yut. Yut ngono. Golek panganan saplok anu ameng-ameng nyawa. Nah, iki wayange limbu iki. Nggih, sing ngomong buta nggih sinten. Dijak omongan ibuke iki. Kesane mriku Kono sik. bul. Enake ngrungokne sindarane Mbak Yovika karo Udut. Ngono etik. Ojo inan. Inan. Oh, ngoten. Angger mak tik, gentesan. Nggih. Ning niki lho, Pak. Ngempet kula iki. Ngempet apa? Panase ra ukur. Lampu karo tengah buat kok. Karo tengah piye? Apa 1.500 karo tengah. Ora apa. Ate lungguh men. Lah pripun kula ngadeg malah kaya padasan mudun apa pripun? Iki kira wancine salat kok kon wudu ra. Lah nggih kula ngeten mawon. Apa cek iso minggu? Lah ra ketak matir. Ayo dah, Mbak. Ya, udah. Tik. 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 Seger roke sing maringi Pak Parjo. Pak Parjo. Heeh, sampun nampi. Paringan to. Paringan. Bulakno ketok seger. Lah iya. Cuinan ya. Tik. Ora iso jiblok ya iso. Tanganmu cilikan. Enggak iso jiblok. Kapan? Iki terus Pak nembangi. Terus nembang karo ngrungokne yo iki. Tik. Diketok sik. Ora iso jeglok. Tanganmu cembekan lho. Disembung apa ngono lho. Tik. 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 Alah boyak taktik-taktik arep barang. Tik. Arep barang mau taktik-taktik. Jenengan urek kecing kok. Kene lagi ngene wis didik. Dadi dianggep riyen lambe dik ngoten. Lah wis lak gedeng kok pengen udut ah kok ya. Wah, pas ora ngedik ki lah. Kesusu lah ngedik. Wah, enak tenan ya. Enak rokok. Ora tuku. Tuku wis ditekne ngono. Mbak, Nggih. didik mboten? Iki limbuhe dicium sik. Dicium sik iki. Tik. Ora. Utut, Bu. Tik. Adem. Padha aku, Bu. Padha
Ning debokmu aja kono. Lah pripun? Iki lho apa kuwi? Ya, kowe yo meneng ae to, Bu. Nah. Lah karo libuke dhuwur libuke. Nah. Apik, Bu. Apik. Mbak. Nggih. Oh, nggih, Pun. Wis. Dereng. Apa enek wong cangkeme kene kok metune kono lho. Iki lambene sampeyan pirang meter? Cek. Setengah meter, Pak. Masa cukup setengah meter? Cukup. Mulake kula mak damelke seragam. Nek apa seragam sing kuning ngenten iki? Lah sing apa? Nggih abang, ireng apa. Lah nek kuning apa kuning? Kamu mah disentor wong. Kuning-kuning cek wong cilik kayak kuning. Lah wis bener no. Mangsamu Bener, sampeyan kak telah darah biru. Kok kraton? Malah. Ngerti ta? Boten. Sampeyan putrane Kiai Slamet. Oh, matur nuwun, Pak. Ya. Matur nuwun. Bener nang kuning. Nggih, senajan to kraton. Heeh. Yai Slamet. Heeh. Iki kebo lho, Pak. Lah iya kebu anak-anak letom kuning malih. Tik boten. Ora wis tekno. Tik. Wis mati. Lah salah. Aduh seneng aku. Seneng kacane. Kaya entuk dolanan. Kacane kaget ora. Seneng dolane. Ya ampun, kalau grup iki dan kita ora do. Mare deg-degan. Dilanjutke langgame juga tak kene ya. Nggih manut langgame napa Mbak Yopi? Nggih, langsung Dika. ngenteni mau. Ngenteni. Ngenteni. Oke. Ngenteni sinten? Ngenteni aku? Yo aja lah. Ketoke anakku mati, sampeyan kowe ra hayat. Lho mergo. Lah sik kono. Aja ngono kuwi to. Lho ndongake kacane mati, ora mati-mati. Panjang umur ya, Pak. Amin amin amin. Ya. Panjang umur. Ngenteni kaaturaken. Sumangga agung rasa. Rasa. Yuk, terus. Joget sih. Kene tak tulis sih iki. Kayak wayang golek tadi. Aku untuk rokok lagi.
Wow. Ya, suaranya Mbak Yovika piye? Sip, Masuk lah. masuk. Masuk. Wantene sae, bayi nyayu. Iya. Sampai ora sampean Pak, aku barang yo son. Tiba. Sampean wetone apa ta, Dok? Wetone apa sampean? Ben dihitung makku. Nek Wetone apa? Ajeng apa? Kelahiran tahun pinten sampean? Kulo to, Pak. Heeh. nggih jenengan kelahiran tahun 2002. Pae, Paing niku napa? Jumat, Jumat paing, dinane Selasa. Selasa paing. Selasa pae. Alah, jenengan wetone napa? Aku minggu pae, waduh pae iki. Oh, ora cocok. Gak cocok. Gak Sampean, cocok. sampean apa? Kula kliwon. Kliwon. Kliwon karo paing Oh, cocok niku. cocok. Cocok. Cocoke. Senajan to kaya Tom and Jerry, Heeh. yen iso ngliwati kuwi godhone, Heeh. kuwi insyaallah uripe bakal mulya. Ngono lho, yen kliwon karo paing. Lah ning ku yoga ku terus ndongakne sampean muda. Alah aku modar kok tak ajak bun-bunane kok. Ora yen paing iki rekoso wae. Rekosone piye? Alah lah, paing iki mesti bualake ra ukur. Kowe Yen ngerti Messi. yen januk kok sakdet kudu. Tutu. Kudu Iso. Men wong kula niku wis sabar. Oh, sabar. Yo ngomong ngene sabar halus. Wis dadi di anak siji. Walah lah wong lanang ra dikoyo. Walah wong wedok blerok ane tau ora. Ayo. Soale aku Pak karo paing ya. Lah, padha to, Pak. Dadah. Ayo, Pak. Suwok, Dok. Dok Yovika duduk dulu. Nah, iki sampean tak gandengke sinden setengah kopling. Dan niku sinden apa? Pledok kok setengah Setengah kopling. Sampean turun. Nah, Nggih. dijemput. Oh, Kayak sinden sinden pinggir dhewe ya. setengah kopling Setengah niku kopling. kedah dijemput. Heeh no. Oh, niku lempah ta niku. Ora. Nah, ya, turun. Medhot dhewe iso ora? Saged. Ya coba kaya ngapa? Kaya ngapa? Iso ora? Ya, Saged. iso ora. Silah, amin. Nah, ya dijemput sik kae. Sinden setengah kopling kae. Matur lho sing ngendangi dan raket kok. Terus aku laku wae kok dikerjani. Ya. Iki urung. Dijemput. Sing putih to? Sing kuwi pinggir dhewe gede dhuwur. Oh niki to. Heeh. Oh, ketoke mesu karo kowe ketoke. Gede, Polatan budhe das. Lah kok budhe? dan gede. Lah terus pripun? Pak D. Loh, dandan ngeten kok Pak D. Nah, Bude. Nah. Katuran jumeneng nggih. Ya, Saged jumeneng to. Monggo diajeng. Dianjing garwanipun tiyang kathah yayi. Jumeneng.
Mas Ucak, Dalam. iki ana nawala. Nggih. Nyuwun lagu setunggal kapilut kalih caping gunung dijengglengke 3 pepiling request Pak Atmono. Nah menika Mbah Atmono. Sangoni 300. Alhamdulillah. 300 engko bagi 3. Bagi 3 pripun? Jenengan 100, itu 100, kula 100. Kalau boten sah. Enggak usah. Boten sah. Niku dilebetke nggih tas mawon. Ngono. Kas Agung Rasa. Engko timbangane Mary ya, jagone ra entuk, sing iki ra entuk. Nggih. Duwe becik tak kantong dhewe nek piye. Kok katimbang ngoten boten niku kok ado Mary. Dalange bayare akeh kok nampa saweran kan cilaka. Cilaka. Penake kersane boten wonten kecemburuan sosial. Heeh. Niku mangke disedekahke ning anak cacat mawon. Terus Mongko sing nang kene iki sing anak cacat iki sapa? Kula kalih niku. Kuwi cacat apa nggih? Yen kula genah cetha cacat fisik Heeh. boten kurang. Heeh. Niku kan cacat mental. aduh ora. Ini ya to, Mas. Piye dianjing? Sing ganti niki sing rada banter to enak to. Kepiye tae? Lah kowe mau kepiye nyaket to? Iya. Panjenengane ngono teh nabi kuku. Lah kono mau. Panjenengane nimbali aku dur ngono lho. Lah kowe mau aku kan yo ngrungokke sliramu nyaket to pun tae ngono. Nyanyi, Mas. Oh nyanyi. Krungu tae. Iki wis cilik, terus budak. Ada. Kita ngerti asmane sinten niku. Piye ya? Paring asma. Yo. Engko kok nyanyi. Indira. Indira. Indira menika sakit putih. Piye ngawi? Ngawine boten mesti. Boten mesti. Mbak Yofi kagenah cetha mbawuk. Jenengan kok ngawi yang boten mesti pripun to? Lah nggih. Lho, ngawine putih. Boten kadang teng anu sing ngarep. Terus akan di foto ngawine jare. Oh, kuwi mau ngerti. Ngawine kewajiban, Mas. Nah, ngono lho desane. Aku bingung. Enggak. Aku nak ngomong bener bingung aku. Aku menungso ini rumah saya piala bergir. Lah kaya anu lho, Mas, bener-bener yang bingung dan mulai. Iku kepleset iki. Ala paling gebrak Jomplang boten to, Pak. gebrak blek kok tak tolo namblah niu. Kene rada budur. Nah, Wes. nah. Iso ra ae lah, Mas. Kowe koyo kucing iki. Astagfirullah. Elek-elek ngene ya titah Gusti wujude ya menungso. Lah cangking ngene lho. Lah piye ya? Ya nganti ki tangan. Nganti kok ngene Kesuwen dan satu-satu. sacet-sacet lho kau kudra dilat kuwi kok malah. Aku mau dibilang. Alah malah. Aku yang enggak mau. Karena lidahku pendek. Ya udah aku yang bilang kalau gitu. Niki pripun Mak anu? Yo. Niki wonten pamundutan saking Pak Atmono. Nah, menika samping gunung jengglengke nggih. Ya, jengglengke. Yo, Kula diglene iki. nggih no. Mas Ucek jenggleng Mbak Indira. Kuat ngadon gonku ora kan. Kuwate kuat. Ngaku cilik nek normal. Mosok kok diglene. Lah rumah sama apa piye kok iso? Ngerti ya asli lho, Mas. Asli apa? Asli desa. Aduh, udah malam, dapat satu hitam lagi. Aja koyo muka-muka kan, Mas. Nanti Ora. aku ini terus kaya tadi. Podo dia. Ora ana priya yo aku bapak jenengan kan aku. Semono uga kanggoku ora ana wanita liya kajaba. Tenan Ya mung bojoku dhewe. Berarti jenengan tresna karo aku ya Mas Uga. Ora. Piye to jarine Terus
tresno. Tenan ya, Mas. Tenan. Nek aku dadi wong to. Nah, dalah. Kaya anu ngono kae lho, Mas. Kaya nek wis kawanku dicek apa Ojo nang kene dia. ya apa? Peke wong di sawang tamu. Wingi kowe tak kecut. Nah, kowe terus panomu bluduk kok. Yo ora kok yo ndak. Ngono lho, Mas. Aku pengen ngono. Merem sih. Piye ta? Merem. Wah, Kok beda to, Mas? beda. Ini lho, Mas. Kuwi jenenge tandha tresno ki ngono. Piye, rasane piye? Aku bendino di ngono kuwi lho. Anggere mayang diketuki ngono kuwi. Jenengan Heeh, sinden kok ngecup dalang kok jenggote nyokrok apa lari rung dicukur kok piye? kiri piye? Ya. Nyuwun sewu biung sange. Heeh. Basa aku ngambung maksud kok ngambung nyambik. Ya ampun. Terus sak kajukku. Astagfirullah. Oke, Dan. Ya, cetok. Ya Allah. Tapi itu Mas. Larung nggunamu yo padha ngene kene kok. Ya, Ayo, tak jegleng ya. sampai gunung jegleng. Ya, siap, siap. Apike sampean mencolot kok kene, Breng ngono mencolot kok kene. Mas, kira-kira BPJS ya. Keblak belak niu bar. Ora sate. Ora ya Mas Ora. ya. Coba jenengane kaya apa? Manut dalange. Lho. Dalang ki ibarate ki Gusti Allah katon. Ah. Awake Oh. dhewe ki mung umate. Oh. Jadi manut dalange. Manut ngene iki lho, profesional ngene iki. Ya, selingkrik. Ketuk-ketik. Ya. Mar. Ah. Ya. Saben bengi. Plindadet. Kok plindandet piye to Plindandet Mas? iki ya. Sekarane niku. Plindandet kok plindandet. Ini kok plindandet kok so. Oh, tulidandet tok. Plindandet. Oh, tulidandet. Nah. Ya, terjun. Awas. Kok gak pas ki piye to, Mas? Kok ora pas ki piye to? Nesle. Yo pisanan kok. Pisarnya mesti Nesle. Oh. Jadi ngomong aja. Gak parah makan ya. Oke. Yen mamaja. Yen mamaja. Yen apa ya ini sudah diogok-ogok? Anu mbok tali nang mburi to. Kok ro? Mak jegajul. Lah aku diwarai karo mae sinah ki lho, Mas. Piye sing marai piye? Bri iki nek nyinggani anumu tawanan guru aku beda. Ibu turuti. Tak kok wali beda tak kawat ngendi tak belut. Nek nek kowe ki lalen lho. Lah kenane wingi yo mbok tali ngono. Dek kowe terus uyuh. Mburi enak wong mbok uyuhi malah. Kira jenengan kan yang beriku kok. Lah nek burine terus uyuhi. Lah yo aku nek burimu. Oh ya. Lah yo pas ta. Manganggo. Oh. Yo. Yo. Bur. Yo. Yo. Ya. Iki kok gak munggah kena ta? Aku sesuk kaya cempe ya. Enak buri kok. Iki kok obat to, Mas? Obat apa? Ben tinggi iki lho. Obat apa? Obat abrit. Mosok obat tablet marai tinggi.
gara-gara kan arep nyekel pitik. Jenggleng ki lho. Lah ya biasa. Mimi wajahmu ki lho biasa bae. Lho piye wong yar jenggleng wong ayu kok. Mbak kira aku garangan kok. Wah jenggleng wong azu ki dadi ki yo kudu semangat. Aji ini piye? Azu. Aji ini piye? Azu. Saking ayune dadi azu. Lho. Berarti kono aku asline kono dirike berarti. Dadi ki sithik kewan tok. Kune. Ramuni toh. Jajal masuk jak dicoba karo iki muni gak? Jajal karo iki. Undang dep. Oh muni kok sitoke, sitoke muni gak. Nah, sitoke neh. Iki. Kusik. Piye. Nek ajeng jenggleng ki ya kudu anu to. Tata krama. Tata kramane piye? Amit sewu yang nguti. Ajeng jenggleng. Ajeng ngersake jenggleng. Enggak muni. Oh, enggak muni. Tak muni kok. Sakas. Aduh. Kok masuk otak sama. Yo, kiai sepuh kok. Oh. Sudah sangat keluar sama bauti. Keluar kesanguni bauti iki lho. Loh. Niki pitrah botone kok, Pak. Heeh. Kok ana tulisane Tulisannya apa? Dagelan. Lho berarti duduk kuwi. Kudu. Kuwi dagelan iki nggonku. Lah iya. Aku dagelan kok. Lah iya dagelane yang Dagelane kok. iya. Oh iya. Sama kan sendene. Oh iya. Pacitan kok kecitan. Babrase. Kuwi duduk painan. Masina. Masinah painan. Ganti to. Orang ganti jenenge Masinah. Kuwi dulu Mas Galak ngene yo. Galak ngene yo. Ora. Ngengkel itu aku kudu jiwiti ae kok. Iya. Duh. Tularan gentap. Lah dene konsinden. Woi, Apa enek becong kok setugel. Iki sing arep nyang sapa? Ora tukang son mendem apa arek yo. Lama. Oh. Ya. Mas Kresna, Iya. aku nyang masuk keri di. Sik wi gawenane apa gawenane? Gawenane. Apa? Heeh, gawenane nek iki. Diriokne ya. Oke, matuk. Heeh, ya. Ditandani sik. Langsung sik. Ya. Ditandani sik. Kesane Oh, juga sik. Ya, yo. Yo, juga sik. Gak nggo gantungan. Gantungan enak ora? Nggo ora? Nah, yo. Gantungane di Dinggo sik gantungane. Ya. Lah.
koprolmu lek gak teko iki piye? Kok gak koprol ta? Aku kira reokan. Kira reokan arep jujur balik kok angil. Tak benak nang goyang wae. Piye Yo carane? yo kan nek Carane piye? carane. Heeh. Engko diwarai Mbak Indira. Tadi bar dilolak perong ya. Ora carane piye? Yo carane yo ngreya kok mek. Yo Nah, coba Mbak Indira, ayo coba. Ya, contohnya. ya, ya, Dicontoni ya. sih. Ya. Digo no kan? Digo no karangane. Ojo dhuwur-dhuwur. Sikilmu mlethek kabeh kok. Oh, copot kabeh, dicopot kabeh. Oh, sambune dicopot. Oh, dicopot kabeh. Oh, copot. Warap arep salto, arep salto. Arep salto. Aku kene kok mbok jejeg. Ora, kene ngadep tengah kene. Nah, ya. Mbok copot kabeh. Kok aja dudo ngono. Ya. Anggo jungkir ora? Yo nganggo no. Lah yo jungkir balik mau contone piye lho? Dinteni yo. Iya. Iya, weh. Wes lucangi gendas. Beh wis mane wedang putah. Wis roh carane ta? Kowe wis ngombe awit mau. Aku ora ngombe kok kutake. Wis roh carane ta? Urung Lho, kaya ngono ki lho. aku ki nyawang gelas kutah kowe mau lho. Berarti kok nyontoni meh. Ya iya. Ya Allah. Yalah, Mas, Mas. ngombe urung kok. Ayo coba. Oh, mau kalah saingan. Bisa ta? Oh iya iya. Seto. Olah ger. Nek nguyu aja ning kono kene lah nek nguyu. Ndang yo. Ayo anggo jungkir. Yo masih Mas. Lah juga ora ini sik. Piye mau yo ngono? Nah, yo. Iya Mas. Yo Mas, kok sik Mas. Piye ta? Ora ngrasake nggo iki kok. Apa? Aku ngempet lho aku. Lagi ya. Abangku balik kok. Lagi nek bolongan iki ane kon moto lho. Wah, Terus sanggup piye wae. Yo gak semua ayo. Iya Mas. Sakas.
buat cekot to. Cekot tenan. Kowe tak ngono ae ganti senep ora kowe. Lho kok ana bisine ta, Men? Enek. Masalah Enek ora ketal cilik enek nyok. Kamu kan esek. bocot jenengan. Pripun? Tasnya ke apa isinya? Telas. Eno maneh. Saya kan bingung kan katanya apa kan? Ada katok gajah. Yo ngono ki pantes ora. Apa? Ono. Aku kok. Yo iso. Yo ora. Dene kita gawe. Sekjen. Ayo. Dadalah. Boy, yo. Piye? Apik Apik ta? gajah. Gajah. Binatang yang amat besar. Iya. Telinganya 2, lalenya panjang. Kalau berbunyi, ya lagi. Kamu nih. Maksudnya yo muni ngono. Ah, Masa belale itu muni ngono kuwi to, Mek? yo, anu. Anu, pijet to, Mak. Sampai rumah. Anu, kowe ngayang. Ngayang. Ngayang coba. Oke. Heeh. Heeh. Iya, bisa. Bisa. Suwek aku. Ya, takon gajah. Oh, lagi pelalene keri. Tiga masuk lagi ya coba. Ya. Golek para samplokan koyo polai kok kono-kono. Yes, Mas. Lae. Latihan. Dah, ini buat umpan. Wadon. Sartono. Sarto, aku. None ra melok. Oh, none ra melok. Loro. Dilanjut ke. Katur bahat mono nggih, wau dawuhipun. Nggih, katur Mbah Atmono. Ya. Wilujeng midhatan. Jaman berjumpa jor kelingan anak bingit tak openi ning saiki apa
Matur suwun Biong Sangi. Terima kasih. Nah, Duk di apa? lho mau Mau dari apa? bagi 3. Yo kelingan Duk aja. kelingan to. Sampean Ye, 100 Mas terima Ucek kasih. 100. Nah. Mas Ucek dikai 100 ora mbok sak dhewe. Estu to. Ya Astu suka no. Mas. Boten saya damel tas agung roko. Ora kasih suka. Kasih suka. Iki piye kabeh kok dirampok ora. Piye to iki piye to iki? Lah ya duit tanggone Mas Agung saweran 300 dibagi 3. Heeh. Mas Agung 100, aku 100 jenengan 100. 100. Sampai aku duit wis tau nek duit 100, Mas. Wis, lah aku sing urung tak gawani, aku urung tau. Matur suwun Mas Agus. Mas Agus. Syukur awe. Syukur. Mas Agung. Kowe ketoke bar karo Agus ketoke. Ora, aku besok melo Kamis rontolen. Sosolen. Kami Ya sosolen. kuwi lho karepku. Sos rontolen. Engko dikeke yo ora mesakne tas cilik dikek kabeh. Ora apa-apa. Kedame berubah. Berubah. Pedang sembuh. Kedang sembuh. Baru. Mas Ucek, ini masih ada 3 siden. Oke. Mbak Tuti, Mbak Titis, karo Mbak sapa lali aku? Mbak Titis. Laila. Nah, yuk berdiri. Laila Jago. Dikeroyok telu pisan ben. Oke, siap dong. Ya, ya. Lalu Mbak Ya, Tuti, Kak. Mbak Laila, Mbak Pipis. Titis ora Titis. Selamat malam, Mbak Tuti. Selamat malam Mas Oh, Encak. Ya. Mbak Laila. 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 Nggih. Putih Mbak Asti, Mbak. Pulang nggih kami. Nggih, nami. Mbak Tuti nggih nami. Kali masa lali sama wis tahu karo aku to, masa lali. Enggak boleh begitu. Apa-apa iki. Demen wis tahu mampir sampean liwat guri omah bengi-bengi kayak ngeterke aku. Nika senes kula. Lah sapa ya cilik kaya kowe kok? Ireng-ireng nika to. Heeh. Kan buri omah nika to. Nika senes kula. Lah terus sapa? Kae asu liwat to. Lah sampean kok? Apa aku kok? Lali mesti anggar petok Indira mesti lali. Lali ya, Mbak. Aja sok ngono kuwi. Besok pulang, Mbak. Sampeyan ngopo mon karo aku kok ngunjukne katok wae iki ngopo katoke? Ngotrok. Kene, kae sampeyan rasa wedi iki jinak kabeh wong telu iki. Ayo ya wis tenang wae. Heeh, wis rene rasa wedi aja kuwatir. Iki wis wong wedok paling penak-penak iki. Katoke dicepot dhisik, mah aku nek ngene iki ndak ketok gondal gandul. Nah, dicepot. Nek mau sampean nganggo pampers kok lho kok malah kaya ngene. Nek mau sampean pipis ora? Pun Wes. Oh, gak nganggo pampers. boten. Lah ning jero nggo pipis aku ora ngerti kok. Salah. Boten. Topine gak kuwi. Emang ora galak ibu apa? Kok iso nganggo topi? Lah ya wis apik to. Iku apa-apa nek ora bener. Nah, topine kuwi sing pantes iki. Topine dinggo. Jasmu dhewe. Wis diomongin karo ibu nek nusul iki ya sing apik ngono. Heeh. Boten Susu aku. ora? Boten. Boten, boten. Stop.
kandhani ojo ben ora rewel iki nggo wodot. Nah, iki. Nggih, Bu. Kudu manut karo wong tuwa. Nek gak kok tak ulehke tak lebokke neh lho engko. Ambok ndang. Wedake ngono. Ini diwedake. Wis ben kok pintu tok ganteng. Kene iki lho aja ben. Nah. Wong anak sinjen kok nusul mbokne mergawe kok rupane elit. Nah, ngene, Bu. Yang beli jajan. Aku ganteng, Bu. Ganteng anake sapa to iki? Ibu. Heeh, piye-piye njaluk apa le? Mik, Bu. Kowe. Bu. Aja ngisi-ngisi. Kok nek piye-piye. Pake matine kapan? Ndek mau sampean rene mau sangu apa? Boten sangu. Nang njaluk sing anu kono. Kono lho sing bapak kok. Ibu iki ngajari elek. Kowe mau tak kudang sok gede pengen dadi apa nih? Maling no. Lho kok maling? Mutik lho. Oh, pengen dadi apa? Mutik lho. Mandi. Pengen dadi mantri. Mantri. Heeh, terus kowe pengen nyontek sapa le? Mbak Tuti, Pripun? ini permintaan request dari Pak Atmono Pepeling. Ya, apa pilih? disembadani. Langsung ya Mbak Tuti ya. Oke, Semandoro kok ditutup nih Goro-Goro. Goro-Goro kesini tau Mas Anzat? Tidak. Mungkin jenengan. Lho kok Goro-Goro. Tadi ya. Tangkep ayone tesih. Wih, kok men. Ya, Nggih tesih. tenan. Bisa semi banyak ini loh. Nggih. Ya boten tesih ajeng tok budi to. Ya, ya. Yuk, dados ki Pepeling tak kuntak. Ya.
Duduk dulu. Nah, Mas Ujak, Nggih. ini juga di live streaming YouTube HVS Sragen, Mas. Leres. Sound System Margomulyo. Matur nuwun. Saking Karangpandan. Nggih, lan uga di streaming Kadang Pulau WMC saking Bojonegoro, Ngrambe, lan kadang-kadang WMC. Lumintu nggih. Nggih, live streaming. Nggih, Lumintu. Nggih. Terus Malik, terus Ngadang-ngadang. Nggih, niki wonten pambutan melih haplosan tiara bidadari surga merayu Tuhan lagu wajib. Nggih, mengki pas goro-goro Mas Ucek nggih. Siap. Nggih, mengki goro-goro melih nggih. Siap, Mas Ari, siap nggih. Nggih, siap. Terima kasih. Ayo Nduk Semandara engko dibacuke ana goro-goro. Ha iya Mak. Yo tak derekke mlaku lon-lonan Mak. Ayo Nduk. Cara Inonir kejonan